Sobri Sotri wae asli iki asli iki dhewe katine omahe tambahan kono wis pegat. Paham ora? Kuwi kan tapi lele anu ten. Tanggane di mobil loro tapi ada parkiran. Nuntut ngene tanggane sing duwe parkiran. Lah kuwi paling maksiat. Tenan kuwi. Percaya kena ora kena. Kowe percaya kena ora kena. Pokoke rukun agawe bubrah lek ngono kuwi. Ora gawe satu. Wah mangkana yah lucu atara ek. Mangkana yah lucu atara. Kowe lek pengen ora ngantuk ngundang aku tok lah cukup teh. Iya kon ceramah ora nek nyangoni wae lembok. Lembok. Kacang kacang goreng. Tinggal ceramah bebe luwe. Ora jeneng kacang goreng lek bodho ora nek kacang goreng. Lah portal iki ta nek bodo-bodo di portal iki tes. Halah. Wes saiki wis tenan, Mas. Hikmae ya, hikmae mortal dalan karo maksiate, akeh maksiate. Iya, wong sing seneng karo sing ora lho akeh sing pegel. Akeh sing pegel. Wes sah lek kuwi. Wes. Wes tepak berarti ya. Wes saiki wong ya pengin kabeh wonge kon karo Gusti Allah diomongi kon donga kon silaturahmi ben umure dawa. Aja saiki ora oleh salaman oleh ora oleh silaturahmi ya. Lah kuwi pramana nyekakne umur. Iya no. Nyekakne umur. Nyekakne umur nyala kleru ya. Ora. Lah portal ini lebih leng lancar. Ora iso lancar ora iso apa? Ora iso lancar mek kancane ra den Singapura. Misalnya tambrak, padahal itu berarti pasangan itu lompok dino ya awal dewi bareng itu ngapung-ngapung kancane dan di Ngapura awal dewi balik kaya bayi cilik nih orang di duso, jadi bersih masuk aku lagi masuk ini ya ini masuk ini nah, ini kan penak loh sing wajah berarti wong sing beriman wong Islam belum tentu beriman berarti ya orang tentu tapi ada bokong milik ini sah wilayah wong lanang sampurna ada bokong tau lo milik pokoknya wong sampurna lah bisa lebih nganu wong ra sampurna nenek tonggo nih ngelayan motor milik ya wih galur ya syukurana rezekine tangga aja nyukuri rezekine awake dhewe ya awake dhewe urung belum tentu iso nyukuri rezekine tangga nek lek iso nyukuri rezekine tangga sugih awake dhewe alhamdulillah awake dhewe misalkan cara gak duwe tangga ni sugih utang weh lek padha ra duwe ne nangis bareng gitu nah nek luwe malian ngono lho maksude Sobri Sotri wae asli iki aku dhewe katine omahe tambahan kono wis pegat. Ya awake dhewe cara tanggane sugih seneng aja mak susah. Tanggane tuku kulkas mau awake dhewe randhe kulkas bleh titik 5 gantai ya titene me tanggane ikut paro ide ya. Aman toh? Aman. Gak bayar setrum gitu. Lah tanggane kudu dilewati wak titik paro kan. Iya potong royong. Tapi lele anu ten. Tanggane di mobil loro tapi ada parkiran. Nuntut ngene tanggane sing duwe parkiran. Lah kuwi paling maksiat. Tenan kuwi. Percaya kena ora kena. Kowe percaya kena ora kena. Itu mesti sing genah ya, tak kowe tunjuk. Sing tak Ya, ya kuwi nyoto kuwi. Nyoto. Ya. Main. Nek mahku yo moe butuh kan mek titip tok. Titip mek mahor, omah lor kuwae mek. Lan nutupi lawang diomongi ndak oleh. Raine wae apa lemah ratuku gawe nggone warisan kowe wong tuae dinggone tanggane ra oleh lho ya to marai gromo to siap neh masih ya ketoke rukun agawe bubrah lek ngono kuwi ora gawe santosa ngono santosa kae ya to arep nyangetan kali nambang gejegur mati akhire dadi tukaran iki diteme kidule mae wong kon nyewa ndak gelem iku dadi tukaran karo kene arepmu. Lah aku gebah los aku. Los yo. Halah bodo titipane aku wis kono-kono. Kuwi iso paling paling yo dijaluk arep sesuk.
Ya saiki awakmu mati lho. Awakmu sing boboti kan bondomu ya. Eman. Iya. Wah, sing bondo kuwo kae aku mati. Ampreh. Bondomu kena mbok gowo mati piye? Paham ora? Iso carane wong pengen mati ikhlas karo bondone digowo. Piye carane? Contone. Carane diamane nang masjid. Iki karo dobene tanah. Iya, diamane nang masjid, nang masjid sing disalat ya dikirimi donga ya nggih. Wis salah nggih ibadah panggah oleh ganjaran awake dhewe. Ha, anyep nek kono.